Memangun tias berbudi bawa lesono Muri bagyo mulya Nabi ing Sukerto Kodyo gaya prakan Tetap dengan saaminya campur sari kang paringan asma manunggali cipta karsa memangun tias berbudi bawa lesono urip kaya mulya nate ing Sukerto Kadya kaya rukun tetenggalan saaminya campur sari kang paringan asma manunggali cipta karsa memangun tias berbudi bawa laksana murni bagyo mulya nabi ing Sukerto Kadya kaya prukun tetenggalan saaminya campur sari kang paringan asma manunggali cipta karsa memangun tias berbudi bawa laksana murni bagyo mulya nabi ing Sukerto Kadya kaya prukun tetenggalan saaminya
Mangun tias berbudi bawa laksana Murih bagya mulia Tapi ing sakerta Bagya kaya prakat Tak kekalan salamika Katon lembehane merak kesimpit ledang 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 ler angadang nyamping paran ases sondir cinde anguri ritmo pinaca cemengelanduk wilis Katon lembehane merak kesimpit ledang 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 ler angadang nyamping paran ases sondir cinde anguri ritmo pinaca cemengelanduk wilis
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil amjahi wal mursalin wa ala alihi wa sobihi ajma'in amma ba'du. Dumateng panjenenganipun keluarga ageng Tri Lestari Budaya ingkang tansah kula hormati, pepundhen sepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur kiblat ing panembah ingkang pantes den pinundi, para pangembating praja ingkang asta busananing adil ing kademangan padangan sida mulya ingkang kinabekten, para alim ulama ingkang rinten kelawan dalu tansah sumandhi kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados pandam-pandaming kala dasih ingkang satuhu bagya mulya, sagunging para tamu kakung mewah putri taruna muda samudayanipun ingkang tansah kula hormati, ugi kunjuk panjenenganipun karawitan Decanada, ugi sesaringan kalian MA Audio ingkang tansah kawula tresnani. Sepindah sumangga kita tansah ngunjukaken ros puja dalasan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, hidayah, inayah dumateng kula lan panjenengan sami, sehingga wonten ing wekdal siang punika kula lan panjenengan sami saged makapal dawuh wonten keluarga agung Tri Lestari Budaya kanthi rahayu wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Shalawat dan salam mugia kunjuk katur junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto umatipun rikala jaman jahiliyah ngantos dumugi jaman Islamiyah ingkang kebak rahmat nikmat ingkang kados kita lampahi wonten ing wekdal menika. Mugia kula lan panjenengan sami wonten ing wekdal menika tansah pinaringan ginanjar rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Dene salajengipun penyanipun keluarga ageng Tri Lestari Budaya wonten ing wekdal siang punika boten saged kumawi matur amargi nembe bombong bingahing manah suka parisuka yen to saged dipun ginambaraken lir kadya lelumban ing samudra kencana kajugruk udan mas. Sakawit paduka sami sampun kersa keroyo-royo anglungkaraken wekdal saperlu nderek angentengaken bab kerepotanipun keluarga ageng Tri Lestari Budaya. Dene kosok wangsulipun saking keluarga agung Tri Lestari Budaya boten saged males punapa-punapa. Mugia amal sih kadarman paduka sami tansah pikantuk piwales saking nugrahaning Gusti ingkang maha welas dalasan maha asih. Amin ya rabbal alamin. Dene hajat lan hajatipun keluarga ageng Tri Lestari Budaya wonten ing siang menika mangke ngantos mangke dalu inggih menika dalam rangka gebyakan wisudawan wisudawati paguyuban seni langen tayub Tri Lestari Budaya ingkang menika wekdal badhe menika mangke dalu badhe wisudawan wonten ing mangke dalu dene ing siang punika dumateng para kadang sedaya ugi kadang-kadang undangan kapurih angregengaken swasana wontenipun pahargyan inggih menika gebyakan wisudawan lumantar Tri Lestari Budaya saking laladan Tangkil Sidomulyo Wonodadi dados tunggal wonten dalem padangan wonten dalam keluarga agung penyanipun Kimi Medio. Nuwun inggih babilih kula sakadang mangke anggen nyaosi lelados kunjuk sagunging para tamu kirang rananing penggalih
kirang sopan, kirang santun, nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun amargi menawi wekdal handungkap siang. Monggo pahargyan campur sari tayub lumantar keluarga agung saking Deca Nada kita wiwiti. Monggo kita bekak kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. All Deca Nada.